Bima Sakti tetos beladala seminggira anak putu arep kiprah wonten tlatah lapangan Rinjani mriki pun amit sewu dhumateng sing mbah reksa wonten lapangan Rinjani nyuwun dipangestu mulai mulai rawe rantas malang tuntas iya kece wali kece satat setan wali kobra wilai wilai kacang goreng kacang asin diuyai angger legi digulani kacang goreng kacang asin kacangnya digoreng kacangnya asin kacang goreng kacang asin kacangnya sapa sing mandan asin asin sepet asin sepet asin sepet ayo sampai damai sesingkara dati selame kamu siji sing dati senangnya ngati si biara jokan bengkator sisane ngayam ada padu kacang goreng kacang asin kacang goreng kacang asin asin kacangnya sapa asin sapa kacangnya sapa haha wayo haha wayo haha wayo ya dede beka mawa boya kacang goreng kacang asin kacangnya digoreng rasane mandan asin kacangnya digoreng kacang goreng kacang asin kacang goreng kacang asin dilirih apeng dilirih lele nisu kare kedon jeruk mana suara pameran kabar bandul kabeh
ngondang dukun cilik pinangka prambonen ora nyono yen rembang saiki kondang sapa bae aja nglalekake marang piusi Bapak Jenderal Sudirman Jenderal bangsa Nusantara popote Yuswa marga Prabot Nagara Gamas Purbalingga Banyumas seni daerah karawitan wayange kabeh kena banget nyeneng-ana sinden kerong pangendang anuju brana kembang suling kumandang suarane Duli tapena unine unine ranyoake bas rangan kentrong ke tipung soe sigra kendangane Pujiku mau kelanggeng Pujiku tansah lestari yo gawe srana maju kabudayan nyatane Pujiku gawe dalan sesrawuhan ora asa papane kaya sandingan wong kotan sasalewo kembang biru monggeng pager gelanging aki sekar pisan wis patut kelakon manutut pujiku tansah sumandi Oh iya. Kedol tanah Jawa umurunge ana segara mangkono gedhe ombake golong gemulung bara ombak saben bayang Nggih, menika wau tari prajuritan kanthi ringan gending RT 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 nggih